Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi ulumi syarih wa tarikh. Adabu ziyaratil maridhi utawi iku tata kramane ngendangi wong kang lara. Yustahabu den sunatake laki kedue sira apa ang tazuri yen to tilik sapa siral maridho ta ing wong kang lara. Khususan hale khusus uta apa maneh idakan nalikane ana sapa maridho iku mingkori batiki saking pira-pira kerabat sira. Austadzatiki utawa guru sira, ausadikatiki utawa kanca-kanca sira. Faida sami'ti mongko nalikane mireng sapa sira pimarodi ahadin kelawan larane wong suci minhunna saking koribatik. Fabadri mongko agake sira ila dadi maring niliki maridho li ta'rifi supaya ngerti sapa sira kaifa halwa. Kaifa hali kaya apa halwa, kaifa iku hali kaya apa halwa tawi tingkai maridho. Wala tudkhili lan supaya nglebokaken sapa sira surura ing bunga ala qalbi ing atase atine maridho. Watat ilan tungaaken sapa sira laha maring maridho bil afiyati kelawan kewarasan. Wa fil hadisi lan kasebut ing dalam hadis. Hakul muslim utawi hak Islam alal muslim ing atas wong Islam liyaku khamsun an lima radus salami rupane siji jawab salam. Wa yadatul marid lan tilik wong lara wa tibaul janazi lan ngeteraken utawa ngetotaken jenazah wa ijabatu da'wat lan nembadani pengundang. Wa tashmitul atisi lan jawabi wong kang wahing. Wa fil hadis lan kasebut dalam hadis al-akhiri kang ngene mamin muslimin ora ana wong Islam. Ya tukang gelem telek sapa muslimin musliman ing wong Islam liya gutwatan ing dalem wektu isuk illa sholat kejaba nyuwunaken ngapura ali ngatasi muslimin. Sapa sabuna alfa malakin 70.000 malaikat. Hatta yumsya singgo manjing sore sapa muslim. Wa in adaulan lamun tilik sapa muslim ing musliman asyate ing dalem wektu sore illa sholat kejaba nyuwunaken ngapura alaihi muslimin sapa sabuna alfi malakin 70.000 malaikat hatta isbiya singgo manjing isuk sapa muslimin. Wa kana lan ana iku laku muslim apa kharifun kamar fi jannati ing dalem swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kharifu tawi kharif iku atamru tamar kurma al makhrufi kang den unduh al muhtab al mustabad tegese kang den unduh. Wa qabla ang tautilan ing dalem sadurung yen to ngendangi sapa sira al maridho ta ing wong kang lara yalzamuka wajib ing sira. Yalzamuki wajib ing sira bang tasalin to takon sapa sira awalan ing dalem kawitane. Afi amkaniha ana to ing dalem. Bismillahirrahmanirrahim. Kemampuane maridho. Afi imkani ya ana tu iku dalem kemampuane maridho to kemungkinane maridho ang tas takbila. Auto terap yen to madhep to nrimo sapa maridho zaira taha ing wong kang tilik maridho amlan to ora menerima diindangi apa gak. Hatta la tasyuki sehingga orang abotaken sapa sira alih ing tase maridho. Fa idza kanat mongko nalikane ana sapa maridho iku qadiratan kuwasa ala dalika ing atase mongkon-mongkon istiqbal. Fasari mongko cepet-cepet ana sira ila ya dadi maring ngendangi maridho. Wa ma idalam tasati lan anapun nalikane ora kuwasa sapa maridho. Au kana ta ana pamarodho alarane maridho ku mu'tiyan. Lara weteng. Lara weteng piye to mu'tiyan apa mari lara iku mu'tiyan nular ngono ya kok. Lara weteng. Nular kang brentek to nular faktafi mongko ngalap cukup sira bisalami kelawan salam aling atase maridho fakat halib loko. Wa du'a lan dongaken lah maring maridho bil afiyati kelawan waras wasalan takona sapa sira an sihati sangka kesehatane maridho ba'da surati enten sasi
ing sebagiane kancane marido. Ada menjenguk orang sakit. Dianjurkan bagimu untuk menjenguk orang sakit, terutama bila ia termasuk kerabat atau tetangga-tetangga atau guru-gurumu atau teman-teman. Apabila engkau mendengar sakitnya salah seorang dari mereka, maka segeralah menjenguknya untuk mengetahui bagaimana keadaannya dan memasukkan kegembiraan di dalam hatinya serta mendoakannya agar sehat. Dalam hati seorang muslim atas orang muslim ada 5: menjawab salam, menjenguk orang sakit, mengantarkan jenazah, memenuhi undangan, dan mendoakan orang bersin. Dalam hadis lain, tidaklah seorang muslim menjenguk muslim lainnya pada waktu pagi, melainkan ia didoakan oleh 70.000 malaikat sampai sore. Jika ia menjenguknya di waktu sore, maka ia didoakan oleh 70.000 malaikat sampai pagi, dan ia mendapatkan buah di surga. Sebelum engkau menjenguk orang sakit, engkau harus bertanya lebih dahulu apakah ia bisa menerima tamunya atau tidak, supaya tidak memberatkannya. Bila mana ia bisa menerima, maka datanglah segera untuk menjenguknya. Adapun jika ia tidak mampu atau penyakit yang menular, maka cukuplah engkau memberi salam kepadanya dan mendoakannya supaya sehat, dan tanyakan kepada keluarganya tentang kesehatannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min adabil iyadati iku setengah sangking tata kramane tilik ang takhafifi utawi yen to ngentengaken sira, artine nyepetaken sira al julusa ing lungguh ing dalem maridati ing dalem ngersane to sandeng kang lara, hatta la tat'aba sehingga orang ngangelaken sapa sira autadika utawa ngrupaken sapa sira mimaqabalatiki saking jagonge sira, illa idza kanat kejaba nalika ana sapa marido iku tak nasu aring-aringan tumarem sapa marido piwujudiki kelawan anane sira, fala baksa mongko ora ana bahaya iku maujud bidzalika kelan mengkono-mengkono lungguh rada suwi lungguh. Bismillahirrahmanirrahim. Ibni Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqal minas sunati iku setengah saking kesunatan takhiful julusi utawi nyepetaken lungguh, wakilatus sohbilan nyithikaken apa sohbi kembar-kembar, nyithikaken bunga-bunga utawa kerase swara lah fi iyadatil marid ing dalem ngendangi wong lara. Wa fil hadisi ya dadal marid utawi tilik wong lara iku kadru wakin nakoti kira-kira ning ngepuh puan, wektune ngepuh puan. Wa dewi wakin nakoiku ma waktu bainal hal batain ing dalem antarane ngepuh puan loro menal waktu sange wektu. Wa qala lan ngendika sapa Siri Asaqati rahimahullah, mari tulara sapa ingsun fi turtus ing dalem turtus waja'alan teka ila iyadati maring tilik ingsun sapa jamun golongan minas sukale saking pira perongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Turtus kota Turtus wajan teka lame sapa jamin sing kang ngebotake lah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'atalu mongko nyuwekake sukola sal julusa ing lungguh kata amalu sing ngombosenaken sapa sukola ingsun sumastada au nuli amrih ndonga sapa jamun mini sange ingsun nyun. Bismillahirrahmanirrahim, nyuwun donga. Farafa'atu mongko ngangkat sapa ingsun yati ing tangan ingsun wa kutulan ndonga sapa Allahumma do Allah alimna, mugi mulang tuwana ing ingsun kaifa hale kaya apa naudu ngendangi kita almardo wong kang lara. Wa minal adabi ku saking tata krama aidon hale mane angtas aliha yen to takon sapa sira ing marido an khalia saking tingkai marido bi kalamin kelawan guneman muhtasirin kang ringkes ida kanat nalikane ana sapa marido kula ya syukur abet ala ing atase marido pol jawabi wa ila lamun apa je fakta fi mongko ngalap cukup sira bisa aliman kelawan takon wong tumariduha kang. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tumaridu kang den larane maksudnya kang ngrawat ngono kang ngrawat sapa man ing marido. Bismillahirrahmanirrahim. Malayakulan becik ana apa soaluki pitakon siraku bisa den kelawan swara mutadilin kang sedeng. Li ana sota krana sak temene swara al khafidho kang lirih jidan kelawan temene qad yudkhilu terkadang lebuaken apa sautal khafid al khafa ing wedi ala qalbi ing atase atine marido wa sotalan sak temene swara asyadid kang banter. Iku rubama yukil kula terkadang ngagetaken apa satu syadid ing marido. Wa yazidulan nambi apa satu syadid fi marodi ing dalem lorone marido. Wado ilan nyelehake sapa sira yadake ing tangan sira ala jabati ing atase bathuke marido au ala yati utawa ing atase tangane marido. Wa fil hadis lan ing dalem hadis tamamu iyadatil maridi utawi sampurnane ngendangi wong loro iku ayat do ayen to nyeleh sapa ahadukum. Salah sijine sira kabeh yato ing tangane akad ala jabat ing atase bathuke marido marid au ala yati utawa ing atase tangane marid. Faya salu mongko takon sapa akad ing marid kaifa halika ipo huwa utawi tingkai marid. Kaifa iku halika ipo huwa utawi tingkai marid. Wa fi riwayatin ing dalem riwayat kaifa asbata kaifa kepiye asbata manjing isu sira au kaifa amsata kepiye amsata manjing sore sira. Watu cipulan jawab sopal marido tu mak wong kang loro asbah tu bi khairin isusan sapa isun bi khairin kelawan bagus alhamdulillah. Wa idza ra'aiti lan nalikane ningali sapa sira taghayuran ing perubahan filone enten wernane marido au du fanto apes fi batin enten dalem batane marido fala tudhiri moko aja lahiraken sapa sira laha maring marido asafaki ing susah sira ming dalika sing mengkono taghayur. Li Allah takhafa supaya entuk ora wedi sapa marida otang dadi sautawa bingung sapa marida. Pasada mengko dadi banget apa maradu larane marida bal saji balik. Ngayem sapa sira ing marida watilan ndongakno sapa sira laha maring marida bil afiati lan kewarasan wa tul lan dawane umur. Wa fil hadis lan kasebut lan hadis ida dakhaltum nalikane mlebu sira kabeh alam maridin ing atase wong loro. Fanafisu mongko ndongakno sira kabeh lahu maring marid fi ajali dalem ajali marid. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna dzalika mongko sakjane mongko-mongko ndongaaken kula layar ora bisa nekake apa dalik sane suci-suci. Utawa maksudnya fanafisu mongko ngarem-ngarem utawa ndongaaken sira lahu fi ajali dalem diberi harapan umur panjang lah fi ajal dalam ajali manfaat dalika. Bismillahirrahmanirrahim. Karena sesuatu itu layar aturan ula apa dalisan suci wa yutai bulan bagus ya apa dalik nafsu awdene marid. Ayat mi utekese ndongakno utawa ngarep-ngarepno sira ing marid fituli umur dalem dawane umure marit wadal temu kono donga aku bi antakuli kelan itu ngucap sapa sira kama kode ketaran fil hadis ala akhiri kang meneh labasa ora bahaya apa dhuhurun apa tahurun suci insyaallah. Maksudnya fa inna dal labasa ora bahaya iku maujud tahurun insyaallah artine suci dari dosa tahurun suci saka dosa insyaallah mengersan sapa Allah. Termasuk atau menjenguk ialah engkau ringankan duduk bersama orang sakit agar ia tidak payah atau merasa berat menerima kamu kecuali bila ia terhibur dengan keberadaan maka tidaklah mengapa kalau dari sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu berkata termasuk sunnah adalah meringankan duduk dan tidak bersuara keras pada waktu menjenguk orang sakit. Dalam hadis menjenguk orang sakit itu selama waktu memerah susu unta. Seorang sufi bernama Sayyid Syari As-Sakoti rahimahullah berkata, aku sakit di kota Turtus, datang menjengukku sekelompok orang yang duduk lama hingga mereka membuat aku jemu, kemudian mereka meminta doa dariku. Maka aku angkat tanganku dan aku berkata, ya Allah ajarilah kami bagaimana cara menjenguk orang sakit. Disindir.
Termasuk ada pula adalah engkau bertanya kepadanya tentang keadaannya dengan perkataan singkat jika jawabannya tidak memberatkan baginya. Kalau tidak, cukuplah dengan menanya orang yang merawatnya. Hendaklah pertanyaanmu dengan suara yang sedang, karena suara yang sangat pelan terkadang menimbulkan rasa takut di dalam hatinya. Sedangkan suara yang keras barangkali membuatnya gelisah dan menambah penyakitnya. Letakkan tanganmu di atas dahinya atau tangannya. Dalam hadis, kesempurnaan menjenguk orang sakit adalah bila seseorang dari kamu meletakkan tangannya di atas dahinya atau tangannya lalu bertanya kepadanya bagaimana dia. Dalam satu riwayat, bagaimana keadaanmu, dan orang sakit menjawab, saya dalam keadaan baik, alhamdulillah. Apabila engkau melihat perubahan warna pada warnanya atau kelemahan pada badannya, jangan tunjukkan keprihatinanmu atas hal itu supaya tidak merasa takut atau terkejut sehingga semakin parah penyakitnya. Akan tetapi besarkan hatinya dan doakan dia supaya sehat dan panjang umur. Dalam hadis, apabila kamu menjenguk orang sakit, maka berilah dia harapan panjang umur, karena hal itu menolak sesuatu dan akan menghibur hatinya. Hal itu dilakukan dengan mengucapkan seperti dalam hadis lain, tidak mengapa, suci dari dosa insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaki lan wedya sira ang tadguri ing yen to nutur sapa sira laha maring maridah ayasyain ing endi-endi suci-wici ya suwa kang bisa ngalakake apa syae ing maridah. Wa yukadiru lan budhekaken apa syae ing maridah mislu umpamane ang tasifi ento nyifati sapa sira laha maring maridah alamal amrodi ing larane pira-pira penyakit. Wa su'ubata isti'malil adwiyati lan angele nggunakake obat. Autakuli utawa ngucap sapa sira laha maring maridah inna fulanatan setune fulana iku kanat ana sapa fulana iku maridutan lara misla maradiki umpamane tos padane lara sira hada ikhlas lara famatat nuli mati sapa fulana. Liana dalika karena saatane mengkono-mengkono ucapan iku yuh kezinwa bisa nyusahaken apa dalik ing maridah. Wa yughayyirun bisa ngowahake apa dalik afkaroha ing pira-pira pikirane maridah wa yazidu lan nambe apa dalik marada ing larane maridah. Wa idza syakat lan nalikane wadul sopal maridah wong wadon kang lara ilaiki maring sira fala tajuriha mongko aja ngenengaken sapa sira ing maridah. Wala tagdobi lan aja keting sapa sira alaya ing atase maridah walakin istami tetapi ngrungokno sapa sira ila syakwaha maring wadulane maridah. Wa khaffifi lan ngentengaken sapa sira alama ing larane maridah bi ibaratin kelawan pira-pira ungkapan latifatin kang alus. Kaang takuli kaya yen to ngucap sapa sira laha maring maridah la basa ora bahaya alika ing atas sira inna maradaki sak temen lara siriku khafun enteng. Wabadun nasi utawi sebagai manungsa iku maraduhum utawi larane ba'dun nasi wasyadulih abud min maradiki saking lara sira. Fa'ajala mongko muga-muga ninggalaken nyepetaken sapa Allah lahu maring nas asyifa ing paring waras. Ngene. Fa'ajala mongko ninggalake sapa Allah lahu maring asyifa dadi mari masya ngono lho. Waras ngono. Sing duwe lara nas nggih. Wa idza ra'aitiha lan nalikane ningali sapa sira maridah mutahawinatan khale gegampang binasoi kita bibi kelawan pira-pira nasihate dokter falatu ati biha moko aja maidu sapa sira maridah bisyiddatin kelawan banget. Walakin talatofi tapine melas-melas sira masyarakat maridah fitampi dalem ngelingake. Wasyajilan ngayem-ngayem sapa sira ing maridah ala tiba innasu ing atase ngetotaken pira-pira nasihate dokter mongke den nasihat wastimali dawailan gunakaken obat dong. Wa idzam tana'at lan nalikane moh sapa maridah ane ami saking mangan fakni iha mongko nrimo sapa sering maridah pireng lawan alus hatta tanawalahu sing berkoleh sapa maridah ing to'am. Wala tujbiri halan aja meksa sapa sering maridah aring atas to'am fil hadis lan kasebut ing dalem hadis. La tukriya aja meksa sira kabeh maradakum ing wong lara sira kabeh ala ta'am ing atase panganan wasa lan inoman.
Fa innallaha mangko satune Allah iku yut'imuhum paring mangan sapa Allah ing mardakum wa rizqihim lan paring minum sapa Allah ing mardakum. Jangan engkau ceritakan sesuatu kepadanya yang dapat menyusahkannya dan membuatnya gelisah. Misalnya engkau gambarkan kepadanya penderitaan sebab dari penyakit-penyakit itu dan sulitnya menggunakan obat-obatan, atau engkau katakan kepadanya si fulanah sakit seperti penyakitmu lalu mati, karena hal itu menyedihkannya dan dapat merusak pikirannya serta menambah penyakitnya. Apabila orang yang sakit mengeluh kepadamu, maka janganlah membentak dan memarahinya, tetapi dengarkan keluhannya, ringankanlah penderitaannya dengan kata-kata yang lemah lembut, seperti mengatakan kepadanya, kamu tidak apa-apa, penyakitmu ringan. Orang lain ada yang penyakitnya lebih daripada penyakitmu, tapi Allah mempercepat kesembuhan bagi mereka. Apabila engkau melihatnya mengabaikan nasihat-nasihat dokter, janganlah engkau menegurnya dengan keras, tetapi ingatkanlah dia dengan lemah lembut dan doronglah ia untuk mengikuti petunjuk-petunjuk dokter untuk menggunakan obat. Apabila ia menolak makan, maka yakinkanlah dia dengan lemah lembut sampai ia memakannya, dan jangan memaksa dia untuk melakukannya. Dalam hadis dikatakan, janganlah kamu memaksa orang-orang sakit di antara kamu karena mau makan dan minum, karena Allah yang memberi makan mereka dan minum mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu lan den sunatake opang tu syahiha yento ngepenginake sapa sira ing marido atau ama ing panganan, wa fil hadis lan ing dalam hadis. Inna Rasulullah sa'tamni Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku ada tilik Kanjeng Nabi. Rajul ing lanang minal ansori sing sahabat Ansor, faqala mengko dawuh sapa Rasulullah, mau te apa iku tasai kepengin sira? Kala matur sapa rajul, istai kepengin sapa sun khubza burin ing roti gandum. Faqo mongko jumeneng sapa rajul wong lanang, fang tolak mongko budal sapa rajul, faja mongko teka sapa rajul bikasrati khubzing lawan sepotong roti. Fa'at mongko dulang ing marida sapa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iya ing khubzin mau. Faqala dawuh sapa Nabi, idas nalikane kepengin sapa maridu ahadikum wong lorone sira kabeh syane suci-suci falyat imhu mongko becik mangan sapa ahad ing maradakum sapa ya ing maridu ahadikum. Wa usalan dan sunatakan edon kalimane apa ang tadiyan to ndongaaken sapa sira laha maring marido pitu kelawan donga alwariti kang kuwarit ane Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa utawi dongane ku asallallahu al-azim rabbil arsyil azim rabbal arsyil azim ayashfiaka. Asalun yun insun Allah al-azim kang agung, rabbal arsy kang mengirani aras al-azim yang agung, ayashfiaka ing yen to paring waras sapa Allah ing sira. Wa fil hadis mongko iku hadis man utawi sapa ku atang ngendangi sapa men marido wong lara, lam yahdur kang durung teka apa ajal tepatine man. Faqala mongko ngucap sapa man atu ing tu ashabiku kang wis dingin ing dalam sandinge marit sab'a marotin kelawan pitu pira-pira ambalan illa afu kejaba paring waras ing marit sapa Allah Gusti Allah min darikal marid sing mengkono-mengkono lara. Wa isalan ten sunataken lake tu suratun kalimane apa ang tatlu yen to nupre sapa surat ing donga minasang kemarido lima krana barang warata kang skoret apa mafil hadis dalam hadis. Udu tili asyara kabeh to ngendangon sira kabeh marut wong kang lara. Wa murum lan perintah sapa sering mardo falyat mongko supaya ndongaaken sapa mardo laku maring sira. Fa inna tawatal maridi mongko sak temne dungane wong kang lara iku mustajabatun ten sembatane. Wa dambu utawi dosane marid iku magfurun ten ngapura. Hendaklah ia menggunakan obat yang berbahaya Allah. Disunahkan bagimu untuk membangkitkan selera makannya. Dalam hadis disebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjenguk seorang laki-laki Ansar. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, "Makanan apa yang kau sukai?" Orang itu menjawab, "Aku suka roti gandum."
Kemudian seorang laki-laki berdiri lalu pergi dan datang membawa sepotong roti. Maka Nabi Muhammad SAW memberinya makanan itu. Kemudian Nabi berkata, apabila orang yang sakit di antara kamu menyukai sesuatu, hendaklah ia memberinya makan itu. Disunahkan pula mendoakannya dengan doa yang diriwayatkan dari Nabi Muhammad SAW, yaitu, aku mohon kepada Allah yang Maha Agung, Tuhan pemilik arsy yang Maha Agung, agar menyembuhkanmu. Dalam hadis lain disebutkan, barang siapa menjenguk orang sakit yang belum datang masa ajalnya lalu mengucapkan doa tadi di hadapannya sebanyak 7 kali, maka Allah akan menyembuhkannya dari penyakit itu. Disunahkan pula bagimu untuk meminta doa darinya. Disebut dalam hadis, jengulah orang-orang sakit dan suruhlah mereka mendoakan kamu, karena doa orang sakit itu mustajab dan dosanya diampuni.